edan tenan duwe omah sing ra berisik kebak katresnan kebak kasilan sayang sok nek gede Sunda piye dadi apa ya pakmu Mbah yo sesuk nek gede men golek jati dirine dhewe ngobrol ra ono enteke ning tengah wengi tetes embun sing jani aku sampeyan koyo lagi kasmaran tenan mlaku teko tuwa bebarengan matur suwun wis ngancani aku selama iki wis iso saling kuat-kuatke udah wong liya sing rasane hubungan iki berlangsung tatap lakune ning jaba banter tenan angene saya dewasa ngenteni badai terang nanging sinau nari ning tengah udan cilup Mbak cilup anake wis gede gegem asto supaya nepako bebrayat manekung sarira yen rupeto selawase jani beda logo gandeng tresno musik ngobrol ra ono enteke ning tengah wengi tetes embun sing jani aku sampeyan koyo lagi kasmaran tenan lagu teko tuwa bebarengan matur suwun wis ngancani aku selama iki wis iso saling kuat-kuatke udah wong liya sing rasane hubungan iki berlanjut tatap lakune ning jaba banter tenan angine saya dewasa ra ngenteni badai kerah nanging sinau nari ning tengah udan lagune napa engko mbok Ungin lagune apa Ibu Cik dawuh Oke siap
ngerti aku. Cepetan siap. Gegem asta supaya nebago bebrayan manenggung sarira yen rupeto ananda kisah wasing anjani sawasing anjani damimu beda rogo gande tresno ngobrol ra ono enteke ning tengah wengi tetes lembut sing ngajari Mas Adam nyanyi aku bisa ora? sampean Gak nerono ya? koyo lagi kasmaran tenan lagu teko tuwa bebarengan matur suwun wis ngancani aku selama iki wis iso saling nguat-nguatke udah wong liya sing rasane hubungan iki berlanjut masih nggih tata kelakune ning jaba pertetenan angine saya dewasa ngenteni badai terang nanging sinau nari ning tengah udan beda raga gandeng tresno Ciluk sing apik tangane sing kiwa ning kene sikile kau bilang cinta padaku asik aku bilang pikir dulu pikir-pikir sekno selera kita terlalu jauh berbeda gentiki parfummu dari Paris Sepatumu dari Itali kau bilang demi gengsi semua serba nyaut BRI manalah mungkin mengikuti caramu yang penuh hura-hura asik aku suka jaipong aku suka disco Yo yo aku suka King Kong dan suka Keju yo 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 aku gambarkan seorang gadis yang sederhana aku iki hanya anak singkong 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 aku hanya anak singkong yo sama sikit goyangi tipis-tipis karo ngiling-ngiling arisane aturan apa
tasih anak King Kong. Musik. Ada permintaan nganggur. Oke. Semua Mas. Oke. Yang di sana Mas. Yes. Mandiri. Terima kasih. Panjenemu pengangguran durung ono penghasilan esok turu sore ngopi bengine dolan sementara durung kerja durung wani nyanding tresno wedine yen dipaidu bau tuwa Nganti kapan urip dhewean umume manungsa urip sesandingan yo Gusti lewat tembangku iki ndedonga muga oleh sing gemati janji bakal tak tresnani tak jaga selawase tekane mati masuk gak gaul pastikan sudah dipencet ya. Untuk pasang unduket ora dipencet. nyowet di video Panjenemu pengangguran durung ono penghasilan esok turu sore ngopi bengine dolan sementara durung kerja durung wani nyanding tresno wedine yen dipaido arep nganti kapan aku urip dhewean umume manungsa urip sesandingan masuk ke Mas Mandiri Sound System Gusti lewat tembangku iki tak jaga muga oleh sing gemati janji bakal tak tresnani tak jaga selawase tekane mati Gusti lewat tembangku iki muga oleh sing gemati janji bakal tak tresnani tak jaga selawase tekane mati tak jaga selawase tekane mati Wah, thank you nek wong cerdas sing nganggur dadi lagu ya. ayo boleh sama siapa yuk ditemenin Mbak Septi Juragan Tahu terima kasih Pak Sigit Mbak Ase sehat selalu Pak Lurah ngapunten Mimin lagi Pak Danarto tadi katanya sudah penyanyi ayo nok habis ini kita ke belakang ya Mbak Bahut sayang wis kadung berjuang ati wis nyaman prasida bebojoan
sanggane wong tuwa ora marengke kok kaya ngene lara sing tak rasake. Anyang-anyang. Oh, ini bak kerupuk loh, Mbak. Peteng rasane ati kananda seni pilihan hanyawa aku kowe lapo katresnan Mas wong ayu tak jaluk ojo Ini masih dredeg banget. Waduh. tresnan pancene tresno kuwi akeh pacokan Si Baria. arep tombako ngendi katresnan iki yen to aku sliramu ora diakoni
Monggo monggo. Yo, oh alah iki Dik Haidar iki. Monggo Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo do melu maju.
beda kowe ninggalke aku mendeke wong liya apa pancen tresnamu saiki wis beda kaya lumut ning pinggir segara. Ya, yang penting eling nih.
Sing terembungan
sing jare ngelarani. Rekata. Ya. Apa lagune?